asik kan. Usa. Asa. Sedul barongan monto beling sing endang koyok maling. Ayo. Dos pundi solah kridaning. Turangga ingkang angka sepisan nundi nggih saking Raka Mas Amit Sagot Rakanca Cipta Budaya. Yo. Oh alah. Sagep sangkot kang bapa kang sangranti pucuk ing sesinduran kadherekaken kang ibu. Bawa Jawa telesak suning sanggar nenggo. Alah. Jaran kawin iki dadi Pogya samangke pilanganten sakloron tansah ndadosaken keluarga ingkang agung. ora lho iki jane acara apa lho sindur binayang kok kawin jaran iki lho. Hei! Jejer! Kok iso bablas lho. Wis ora jarane brai banget ditokne jero. Hei jejer kono. Jejer, iki sindene melu lho iki. Lah ibuke kok ngono prek gumuh. Lah rambutnya kaya ngono lho, Jo. Lho. Hei. Lho. Heeh, apik ngono e. Heeh, dadak rambutnya mburi kaya abang-abang dan kaya tali rapia. Tali rapia. Pak Peter. Mr. Peter, you are welcome? Yes. Oh no, yes. Mr. Peter. Setu. Siapa? Estu lah yo koncone Setu. Koncone Pak Peter e bangga. Mau lah yo. Adewe koncone No smoking. Loh. Kok sono smoking? Pak Peter lah bahasa Inggris to. Lah iya. No smoking yo bahasa Inggris koncoku kuwi. Pak Peter iki tegese enek lho. Apa? Naden to pinter? Ya pinter. Ora temu aku, ora temu. Aku iki. Ya, parfumku digojoli. Aja sampe. Ya cukup joli, bacok. Kaya si eleng parfume lho. Ayo lho. Iki lho mumpung dapuan, Pak, ayo tak bedel lho, pistol lho kepean. Ayo, Endi? Ala pistolmu. Aku lek karo pistol Pak polisi. Lek kene iki cara pistol ki pelurune wesi. Dadi cara ngeneki mak jedas. Loh, aku ya peluru iso melumpuhkan. Aku yo peluru. Pelurumu apa metune? Air bersih. Oh, tembak-tembakan sing Dolan anda bahaya toh. Oh iya. Anda bahaya ndak sakit mek perih titik. Ya. Oh. Ngono kuwi. Aku sik lagi iki lho wong iki wani karo polisi. Nuwun sewu Pak, benjing ngamun mandhap kula mboten am dikecek lho nggih. Pun kula kecek niki tangan kula damel rantai. Mboten usah dikecek niki jenengan gawa teng polsek mawon. Bisa. Ayo, Dang. Bocah kaya jidul. Ya. Kita dak nyapo ngono lho. Iya. Iki apa ngkas? Alah. Kok reno-reno saya ora benek.
sindur binayang. Saiki dijak barong-senan. Jane iki lakonmu apa to? Leang-leong. Kan usum karnaval nggih leang-leong. Iki mang personilmu ya kuwi. Kowe kaya cah loro ki manut ngono lho kuwi. Lah ya kok ya manut. Lah ya golek pangan sak bulan tiga. Ora manut wis seneni ebeh. Lho ya. Donatur lho kuwi le. Ebeh iki donatur dina iki aja sepele lho le. Bapak selamat Mat, Santoso. selamat. Aku wongmu. Jelas lagi. Tenismu payu. Bapak Selamat Santoso tenis. Ayo. Ken. Ya. Wakeh. Wis to. Bocah papat e apa lho wong polisi wedi karo aku kok. Siji. Kok sik to, Cipta Budaya ki ra main koyoke ya mek 3 minggu to tas main. Iki jarane kok malah iso beternak akeh men to malah. Brai. Pirang tahun lho iso brai. Iki Bernah sing- kaya sakmene mbane. Iki sing biasane kae. Kae. Iki ya biasane. Iki Pak polisi. Heeh. Terus? Oh, ketoke sing manak iki lho jarane iki lho. Oh. Jarane iki lho sing manak ketoke. Layak budake tambah ombo. Heeh. Oh, walah Lah, iki alah. mati bano ketua Karang Taruna iki. Lah lah. Wah, sejak kapan ke dadi cucuk lampah ngene ka lho? Heeh. Heeh, datek wangun ku to. Oh, Tapi aku demen aku. cucuk lampah. Dalam. Oh, heeh, brengose warna ijo. Apa? Brengose warna ijo. Kuwi jane brengos apa tas mangan lumut? Oh iya. Iso. Heeh. Iki mang sik tak deloke wis sepro. Wis, sik Jo. Iki wakeh lho wisan. Jiro lupa Wis. monem tu. Ki jaran ning pagedokan wis tak tokke kabeh. Wis, Dadi iki mari ngene dikiprahke bocah siji-siji kabeh kabeh piro? 12. Heh, wakeh men. Loh, komputer 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Loh, lah iki kok rong macak kowe, Beh? Hei, tak macak. Hebeh. Hebeh. Hei, donatur. Oh iya. Donatur. Maaf Pak Ebe. Nah, ngono lho. Aku Hebeh ngerti tenis. sebabnya apa kok ndak macak? Nyapa? Soale renek sing sedeng. Oke, Jo. Yang ngira santes, adewe iki andum bagi wektune. Heeh. Yo, iki minangkani gladen terakhir. Ya. Nah, ini ono Tari. rampok, rampok barong. lawan celeng dadung Serenggi. ngawuk. Dadung ngawuk yo. Kaya ngapa surah kridaning kanca-kanca Cipta Budaya. Sumangga sami arjene amirsani Cipta Budaya. Ayo. Gek dadine ae Pak Run. Ayo. Hop. Yo, yo, oh, yo, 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 yeah, yeah, oh, oh, yo, oh, yeah. Yeah, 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 yeah. Ayo, yeah, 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 yeah,
Cipta budaya. Ayo dul. Geladan prajurit kuda madyaning alun-alun Yongger. Nggih mantep. Lok. Celenge wis poe lagi. Aku wis tuwa le. Yo.
Sakten mami
berkani leno gawe bantane bumi yo cipta budaya awas kutorangin yo ye yo ye yo ayo pame ayo sepele sepele matur sapa ki musuhe iki ayo maju siji ayo nomor urut selanjutnya Pak Herun iki nomor urut selanjutnya Pak Wer ayo sapa iki ayo tuh satu barongane sing ginyis-ginyis ayo tuh
suruh Jepang Jepang mati ketepang KKO mesti menang Pak Pramu ayo musuhin aku ayo pohon sing pas kita Asik Karno barong ade leno ya iki sing awas sing ngati-ngati ger ayo ya sopo ger iki ger ya barongane isih rusa legen barongane isih trengin mas manawan hati-hati wae ayo ger tata ayo ger ayo ayo antar bantaran awas nandingi batarangan sopo sopo sing bakal wani nandingi aku tak bakal kalau mau sopo awas Pak Mei seger ayo Kang Susan awas dom hei ayo hei Kang Susan yo awas yo sing waspada sing waspada ayo iki hei ayo ayo
padha metu kabeh sekabeh barongan kala. Ayo ayo ayo. Iya. Ya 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 ya. Ayo. Hey, yo, yo, awas dong, ayo, awas, ayo, awas dong. Rodok mulon ya. Ayo awas tur. Ayo.
tambah ngrembaka cipta budaya memang untuk Anda angleluri seni budaya mring saya tambah ngrembaka cipta budaya memang Untuk Anda cipta budaya untuk Anda. Memang untuk Anda. Yo. Pelopor jaranan Tulungagung. Awas. Kapal kamu kapan ya? Iya Pak Ron. Aku terno Bali yo Pak. Panas, panas. Ayo ger. Ayo ger manut karo bapak. Yo. Yo. Aku terno Bali yo Pak. Ayo pecutan aku. Ora krese Pak, ora krese. Yo, yo. Ayo pecutan aku. Ayo mana yo ora krese. Yo. Yo. Awas. Iya. Reja bandoe mentol Pak Ron. Yo, ayo Bob, ayo Bob, ayo Bob. Yo, ora wong sepele lur. Sugeng dalu Pak Agus. Yo.
Ayo, ayo, yuk, yuk. Enggal bali aku, enggal bali, Bali Yogyakarta. bali marang negaraku. Nggak salah. Mahmu kanggale tak andani, Pak. Kapurane sing dicetak non. Gampang. Gapura mangku enoeng. Gamelan yo karek usum. Iya. Aku enggal bali bang.